Salah
paring sulasa saya ini lumayan main sakule kule lentreng di kampung jauh nandu jahit langka lengan kono baik kode lengannya. Maring sulasa saya ini dumae-mae sakuli-kuli nitring di kampung Jawa kita telonyo kepengin ngombe orang anak banyu Raden Arya Werkudara nyata lamun satrio ing jodi pati sarerannya kungla lohor kodek wang simbar jojo yen ngandika kereng-kereng pindah
dasar satria prawira. Kadang papat balik maning, persiapan persiapan. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun badhe jantur sing cak jantur wayang kula. Tunggal guru ojo ganggu, tunggal murid ojo jiwit. Ana cerita bakal kang nandur bakal ngunduh. Nurit di Pangestu kali desa panembahan desa Somawangi lan kula nyuwun di Pangestu kali plataring pekarangan ing Bapak Kristen penunggu ojo ganggu kulawarganipun Bapak Kristen sakeluarga lan ganggu wayang-wayang kula lan rombongan lan sak penontone mangke bibaripun tansah waras orang anak alangan setunggal gelopo itu kasakin sampai kono ono indang jerene soko wetan soko kidul soko kilian lang soko ler sesambuning dahar sesaji kula atirik kondur ning leme piyambak piyambak mok pilih mangke janduran sesaji kurang marnani lan kelangan ini pun porindang kulo nyewun pangapura. Bismillahirrahmanirrahim. Kul putih kurubi menyan menyan Gus Kudratullah mumpun ing angwet tinapat ini Gusti Allah dipen lantarangkan kulo nyewun selamat rahayu ibu lantarakan kali Gusti Allah mboten namung kula aturaken ingkang maha kuasa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Manis manis, mau kowe dewe.
Dewa setan rakelakon. Maneman kapanane? Kapanane? Kakak mau baca dewa. Lele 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 lele. Maneman lesus kali arama. Lesus kali. Oh.
kae. Iya. Anak. Ya, pada mangan di situ, pada mangan. Sore, mati layung, edanan singir.
Kedua
Tut. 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 Tu utu. Tut. Ini kepriwen Miki dut ya gue dut mau kasih ngomong oh kutu ya dut ya jarak kayak dut ya gue iya ya makanya sedutan baik lah sedutan kurang ya rong dutan lah kurang apa ra alalalalah aja lima wes make. Tiga. Dut. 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 Apa? Si mantan dawa? Ya, ya mer. Si mantan dawa Ika. Si mantan dawa. Orang keton. Yo yo yo. Tuh. Kedawan. Jare kon di mantan dawa Miki. Ora dawa banget ya dulangi maning. Maning. Sepisan maning. Tut. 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 Acak suwen lah. Wis landep li. Wis. Kok suwek?
sore katon rame. Badi ngoleh gegladi peperangan kaya dene prajurit saka pat depokan syukur temu. Tetang ibas atindah keken ala sipo gawe pasurayan ning padepokan syukur temu. Bocah-bocah prajurit kumpul. Burung ini mundur, ini ladan patek bukan syukur temu. Mundur aja nganti melebu ini. Mula peguyo, tak kuat sih itu jangka jawab dia. Yes, yeah. Jimat oleh pusaka tukgel ikut grogot sonik kewan singo jalmo nanging aku tuh senjata ampuh senjata ampuh pendel pat mayoni wek gegere perbatasan padepokan sukutru mundur aja ganggu gawe opo mari ana sami jining dadan anus aja ganggu ganggu gawe gelar gani pun bapak istan mundur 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 remuk remuk maju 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 kalah kalah lah wong dikeroyok ya kalah senjatane poel. Berarti aja kesuwen nih gue. Sing suwe lah. Gue sih dene karepe sing suwe. Nyong suka sing suwe. Iya. Sinden stres. Karepe sing suwe. Delemane gemblung. Tur pasar gur turi plastik. Aja. Aja. Pokoke enak. Goreng eh, goreng. Mati apa rong? Kucing angger kucing dagingnya kecut jare umat Islam panar komyang kambing kayak wong panasan dina-dina antah rasane jan pokoknya perang barong sikit dong kalah dikeroyok singo jalmone dadah ya.
Arumbia. Arumbia. Arumbia romba. Arumbia romba bikin hatiku jadi gembira. Irang-irang anak yang lutung bunga peti anak linjone. Aduh seneng ora etang etung burung mas kita di bojone. Arumbia, Arumbia romba. Tekanya wang marah teka tunggu kelingan kebajikan. Arumbia, Arumbia. Oh, apa maning? Oh, tekotek ayam. Anak ayam turun 1000. Mati 1 tinggal 999. Angel banget. Oh lah bocah-bocah anak-anak apa jerek. Lirilir tandure wasu milir ta ijo royo-royo tak sanggo kemanten aja. Oh iya urip maning
Mongko mati, terus mati urip maning. Kaya ada tukang gong. Alah, lu ngapa ki bocah kok? Ki kepriwe urusane maning kok malah aduh. Dene kaya sisri lah. Wong Jawa. Oh.
bujang etangku. Thank you.
kirukiran. Wong ayu dadi pikiran. Menyang Solo payunge ilang. Samyara Putkarsa, Nestu Podo Dawu Isang Noto,
sajuru-juru ngayahi karyo. Thank you.